Mas Sarjo Ayah Tesa yang ada di London Inggris. Ayo. Selamat menyaksikan lewat live streaming. Yo, terima kasih sing duwe showroom abadi Jaya Montor, Bapak Nabila Masuk Narno ya. Donatur sing sudah bumi semuanya. Mas Sunarno, Mas Agus, sing tambang batubara. Nuwun. Kebenaran cedak camletro mumbai luwetro budi tak ingoe tak jarake aja jarak mas eman ora ono sing ngenteni sapa tak bener tolong aku dek remane Pak Mantri Pak Sah apa selirane wes ana seduwe durung tak rewangi ya tak omongi sejak titik aku suwe tresno slirane ning kene wae putuku kebenaran tidak omah nyumuk bayi tak ingoe tak jarake emang ora ana sing ngancani sapa kuwi aku dek tekoni bos leramu wis ana sing duwe tak rewangi ya tak omongi sejak atine aku tresno sliramu ning kene wae ayo
tresnaku dong keran ya piye oh indah aku alik ngejak menopo oh indah dekat jakno cahayu dalan yang betul ya indah bakal tak entokke aku piye oh indah pikirku pose iya ireng tak sawang tambah manise matoe iba bunga yen lakon nyanding lira